Campur Sari RJS setia bersama Anda semuanya. Betul sekali. Diaturke sing jumbuh karo swasana donga musik kanggo manten apa? Dongaku kangge Mbak Reni dan Mas Albian. Alfian. Nggih. Mas Alfian, pokoknya doa terbaik, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Lekas diberikan momongan. Nah, kuwi. Apapun itu nanti badai di depan terjang aja. Terjang. Nek kira-kira saya mampu terjang. Terjang. Wes pokoke iki itulah bumbu-bumbu. Bumbu-bumbu dalam rumah rumah tangga ya, Mas. Masih banyak lagi pokoknya. Dari sing mburi kan dirungokke. Ini adalah baru awal pintu masuk. Betul. Dalam kehidupan yang baru ya bener ya Mas Jane ya. Welcome. Welcome. Oh, welcome. aku ora iso bahasa Inggris. Indonesiamu kok bener-bener Indonesia. Ngerti ku ger Thailand. Kangka dulu reroncema lati ngaleloka aku bercucuran keringat orang nek sik ngelapi Reneng tisu enek gombal, orang gombal piye? keset bae keset. Tisune ra ono enek gombal, gelem ora lati nganggo Mbak gombal. menawi mengke panitia ada kelebihan tisu, Pak. Serbet piring kapien ta, Wul? Lho matur nuwun lho, Bu. terima kasih, Bu. Panjenengan kaya pengertian kula beto nggih. Nggih, matur nuwun. Alah ki engko nek utuh ya go Bali paling nek ora wulan ya dirimu ki engko. Ning omahku wis kebak lho. Lah iya. Ketika kan ngendi ki mau? Ngalelokang tongton le lontong rino wengi amung dadi panitiane wis siap ning kono kae. Dina iki Siap angkut-angkut piring ki. ketoke dina iki kompak kok sing ngadiri. Kumisen Peladene kompak iki. Kumisen kabeh. Nggih maksud sami brengosan kabeh. Iya. Mosok sih? Menika. Kok sampean ngematen lho? Wah, kene kok. Tak delok ki sing kira-kira nyawer sing endi, sing ora sing endi. Ketok. Ngono. Bening. Minumane banyu bening. Tekan endi mau. Berenem bali slendro. Bepuntane pantes digondhali mah wis. Pun. Dununge. Dununge wong Kok wong maling lho. Manis. Wegah wong maling. Kaya plentresi dijak RJS terus to. Dununge wong maling. Dununge wong maling iki lho. Kae kulino maling kok kae. Iki penggerong apa penabuh tetap RJS. Liyane mah magang nek dhewe wis tetap. Dununge wong maling. Piye? Kesayangane Sugeng kae kok. Iya kuwi nggo dolanan kuwi nek ora nek job. Dununge wong manis engkang mawe wuyo kok ngendi ngenteni gong nganti kejelungup aku. Gong lagi dicikuk. Lah iya. Nggih. Saiki lagu napa, Bu? Ninggal katresnan. Oh nggih dipun tenggo nggih bar niki nggih. Pun dahar derek kalih sinten menika tindak mriki? Besti. Bestine niki. Oh besan. Alah besan to. Nggih saking Klaten, Bu. Saking Klaten. Oh alhamdulillah. Niki Karangdawa nggih golek damen rono. Oh jenengan Pacitan. Lho nika Pacitan gentonge nika. Gentong. Lakae. Lakae
penyanyi laris ora mekakat deloken cermine kok ngene iki. Dulu nganti kebak ning rai iki. Kok iso raimu kok tisu kabeh kuwi lho. Lah kotoran kok Mbak padake. Kotoran? Heeh. Kotoran piye maksudnya? Kotoran keluarga. Kotoran keluarga kok. Lho mesakne ngono bagus-bagus kok. Lho ya ngono-ngono kok ndadek. Ning aku ora yakin. Ning aku ora yakin dhek LDR karo mbek bojone. Mesti nakal ning kene aku yakin. Astagfirullahaladzim. Mbak, engko tak WhatsApp. Tenang ae, Mbak. Iki aja sok tumbak dicucuki. Cucukan, Mas. Tumbak cucukan. Ya, ora aku ki wong apik lho. Wong akhlakul karimah itu nomor 1. Aja padake wong kono. Sapa? Ya ning raimu resik ana sik lho kotorane lho raimu lho itu. Ya engko tak resikane sik. Sikat Mas Mantis nggo sikat ora? Resikin. Mangea. Iki pasanggonmu babar kuning tansah sumangke sing
saya sampun Melatih matur. linonce seperti yang dipakai Mbak Nggih, Mbak Manten nih kota.